Walah, gak ngono ya. Mbak, cungunung mbak. Pemirsa aku kok pada terpesona tau. Tengilik jari apa mas Bandar apa? Acengilik. Astagfirullah. Acengilik. Acengedi. Oh, ada. Mbak, cungunung mbak. Ojo mbak sunungin mbak, mbakku rondo mbak. Ojo sakno. Sek torondo lak status sepi. Ning dalan wake. Astagfirullah. Aku jane ape omongan iki gak pen. Api mbok tawari apa dudu? Ketak yo seger wis biasa kanggo. Jenenge jare biasa kanggo iki jajal ra opi jangan. Kanggo apa? Ya? Apa tanpa guyu ta masak? Ngono lho Mas iki. Pinten kok ngoek terus iki. Oh, ala yo iya. Makan sini, Bos. Aku tanpa lontong bos apa aja yang sampai buat ternak ya lu ya pengen dicawi iki bobi ra dicawi iki tak kokon milih sing iki sing iki sing iki kadani yo jadi ngene jadi iki ae ndek gede jadi jadi kok ambek te kok gunung ning kendi ya lu kan kendi enak yo kan tahun lebokno langsung bolongan kok usah ngeden rusak kalau kon gunung kendi rusak banget kan mbak rusak iki guys terus dhewe lah apa iki ayame pikang apa ndang aku paha siji ibu napa aku berdua ambe adik iya mas apa paha apa dada apa anu lontong dan iki apa ana iwak kadal apa piye mbak paru aku paru iwak apa mbak aku lagi jantan apa? Mbak lontongnya paru-paru iki paru-paru jolah ya mbak Mite mang-mangnya rasu ngomong syukur, syukur lemah tamu enak mau ngelion di enak mau ngeduli kat mang di suara randang kondo request terus jadi kakek ngomong nyocot tae wis tae ayo alah mbak aku apa ya iya sih aku biasa ngewasi gubudi terus ngewasi kita ya apa ngesakno yo kok trepes sekali trepes sekali sampe aku taruh gede kacane sing mene gede iki gak aku hukum payu ya sampe duwe ngene sampe duwe anu kenal delok mbak seno kok seno ana apa delok irus mas sori yo lu seno aku nyelek irus no ora enak apa-apane to mbak ora enak apa-apane iki lek buaya mek ngene dicemplung nase dicelupno ati aku pupuwe mbak yeah. Wis pesen aku tanpa lontong paha loro pliati siji wis heeh dia rasane guyu-guyu bu ning kene stik parae astagfirullahaladzim iki pokoke levele karo mae yo nek karo mae cocok iki mau aja boleh ambil walah ini Mbak Palupi, guys. Kita ada wakil dewe lah aku lah. Kudu dintekno nek gak dintekno kok manuke Mbak Lipang mati. Manuke mati. Ngawur manuke gedene kaprah. Kuwi manuk apa? Manuk anjuk sarong. Wes dah wes. Mau Mbak Riai kok. Apa Mbak Ria? Mbak Ria. Mbak Ripa. Mbak Ria. Ripa. Ripa. Yeah. Orang Ripai lo ya. Nek Mas Ripai Mas Adeni. Mas Mbak Ani. Krupuk njaluk krupuk. Nah, ambil ambilnya krupuk kalau. Iki punya Ibu Yuni guys badu karo Ibu. Iya. Mbak Palupi. Sampeyan iki tak kenapa? Soale ati dipotong-potong yo Mbak Jessi. Iki mangke jan iki ape separonan karo Jessica. Nah terus diseneni guru-guru sampeyan ada ngomong kok. Ambek dudol. Iya kan ambek dudol. Sitok masak wae mos, sitok. Ya adek ndah to dah. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah. Wes sedene. Cokas. Ma. Lho, wis keiso. Sitok. Ma timbal tak guyangno sampean. Ya Allah. Dan Eh, lagi. Guys, kalian sing belum makan, dang makan. Sambil makan ya, minjuk lu. Dang don jiko sego yo, mam bareng. Jiko lontong. Ki aku tanpa lontong. Suwi yo gak rene yo. Wis suwi lah. Yo kapan rene. Sampai terakhir sampean sampe beda kae le. Oh iya yo. Tapi kan maksudnya gak mbok mam kene, maksudnya ning omah Mbak Ida kae. Iya, terakhir. Pas loro yo. Pas loro yo. Pas loro aku pas loro kae. Kayak Dim Delina. Oh iya. Mbak Intan. Oh iya. Nah Intan sing pinter ora. Ora tantu. Rewel belas kae ngono kok. Guys. Oh iya. Ora njaluk mandi.
Ini gak nganggu dulu ya, gak nganggu lontong gitu loh. Sayur tak. Terus pokoknya ini ki, nek semisal kontennya kita lagi neng gini guys, yo sepurani pokoknya yo guys yo. Karena pancen konten nek lurus-lurus terus ki yo kurang seru. Jadi ya sekali-sekali ki yo di rombok no he, di rombok no sidik yo mbok yo. Yo sepurane pancen marketingnya bagule. Mbak Palupi karo sinau sidik-sidik. Sinau sidik. Stop, penak-penak. Penak-penak. Marketingnya bagus ya mono. Wis kemari rame semare payu yo kuwi marketing ini. Tapi guys, meskipun marketing ini ngono rasane ki yo enak ngono. Jadi bener-bener enak. Sesuai. Mantap. Heeh, sesuai ngono. Empuk, Dok. Ada iso aja ni wak pitik ngene iki empuk gelem, Dok. Anu. Gelem. Kak atus yo. Kak. Empuk tan, tapi pedes tan. Ini mandek maju-maju. Kalau ikan kayo habis kok e. Habis kok dene. Saya maaf ning ngene Mbak Ida kayo habis. Selamat makan. Ngeri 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 ngeri. Lontongnya galak, bakulnya dangak-dangak indah. Mbak Yura jari ini nganu bu. Iya dok. Pengen suwe, pengen ngerasa no iki Mbak Yura. Kemarin ibu Yura ternyata Mbak Yura karo adi ini teko bu ini barungan. Tapi kok yu masuknya orang mampir kok banget tenyo. Gue sudah tak jawab komennya. Mbak sampean kok gak masuk ke rumah toh? Lah kuwi iki yo njaluk Sherlock aku ibu terus tak kirim. Karpu iki tak kongkon maem soalnya kan nek kok ado-ado ngono ki yo koyo sing tamu kok tulung agung pondi ku sing mampir tak kongkon maem tapi emo. Tak jagani maksudnya wis tak siap no. Pancen masak akeh guys diluwehi soalnya yo jagani nggo tamu-tamu ngono kuwi. Malah ngono malah Mbak Yura iso iso ora mampir. Ora masuk. Enak yo sing mbok delok tok konco. Yo Mbak Yura iki pancen kudu ditekek tenan kowe. Tenan Mbak Yura kuwi sami. Masuk Mbak. Aku. Sing sapa dingi Mbak Jess apa Mbak Pal ya sing ngomong nek Mbak Yura kudu diapre apa kudu dikek ya dia bapak kuwi. Mbak Pal. Sing ngomong per soalnya nek angger apa mbelani kene ku lho. Sapa kata sampean Mbak Yura. Sing sapa Beb? Tati. Tata. Iku Bojonegoro lho, Ndok. Tata Mbak Pal. Bojonegoro. Ayo, Tata sing ngomong. Tata ayo, heeh Tata, Tata. Kapan-kapan nek nggone Mbak Tata, aku pengen ketemu Mbak Yura pokoknya. Mbak, ayo Mbak Yura tuh pengen Rene, Mbak. Saya mau ke tempatnya Bojonegoro. Saya pengen ketemu nanti Mbak ketemu, Yura. Nanti ketemu, ketemuan di mana gitu. Iya, Mbak. Iya, sing ngomong Tata. Heeh, lah iya. Lah sempat dolan kok yo gak mampir. Lah iya. Iya wis sing barungan iki, Mbak. Makane tak kira ki gak lihat, gak sido lihat. Ya udah ngomong wis tak Sherlock, Mbak. Jare pengen ketemu. Makane, soalnya iki kenapa pancen penonton Swetia ora tau nek sing kelewat. Pas nikahin Mbak Indah yuk datang. Iya, nek nikahin. Lah yo wingi awake dhewe mirah. Wong mulai jari ini nganu mbok nyasar mbok kae. Iya, Mas. Sakno. Walah. Walah. Wingi pas kene mirah-mirah kok yo gak marani apa piye ngono yo. Kandhani wong iki wedi nek kene apa nek ganggu soal iki pancen kabeh semua pada sibuk. Tapi luar biasa sih maksudnya Mbak Yura iki. Maksudnya yo yo ngerti juga yo posisi nek kita juga. Tapi yo ngono Mbak Yura. Kita kuwi selalu insyaallah bakalan kuwi lho sebisa mungkin ya diusahakan menyempatkan diusahakan go apalagi untuk Mbak Yura yang benar-benar tahu situasi benar-benar support terus setia terus kita pasti juga mengusahakan. Heeh. Amit, Mbak. Iki kemebul iki sian guys. Tak panas. Tapi mboten panas sekarang. Wis tau muluk. Iya, aku rum ije, saya tak ije, saya nengok, saya kilo, anu lontongmu ije. Walau aku suwi ramangan iki guys. Eh, maem ding, sampean kan aku yang anu je, buat bungkus lo kayak je, tapi yo pancen gak kang lontong, yo tak saya orang ini kita. Intan maem dewi dia cuma lontongnya, atau? Yo satu ae. Bu lontongnya iki mawon, Bu. Lontongnya, Bu. Tenan, Mbak. Kula ampun, Bu, kula. Niki anu Mbak Balma. Mau tapi kekatantan. Wis Mbak Jess, sampean iki dhewe sambut tawa-tawa nang ndang ndang. Mbak Jess ben tambah gede. Meleh, Bu. Wis, Dok, wis. Wis, Dok. Ya Allah, ya Allah. Kingku aku dikei Bapak. Tenan we. Tenan. Tapi ambu-ambune wis ngono soalnya kayak bang ngelirik diri sana. Ayo Jessica, aku mau coba. Ayo saat ini ya. Ora buta aku iki, ora buta. Tenan. Intan ayo ya tan ya. Mbok blek iki. Bakso, mbok blek yo peneh iki. Pokoke Mbak Jessica iki uripe ajur-ajur guys. Blek iki tata, blek iki Mbak Pal. Kak, wah lah kak ngono. Nek ngene Mas Dimas Pak Rara.
Sakno jadi Mbak Jessica ini. Uripe iki kloro-loro ae rupo panganan iki. Mongkon entekno. Tapi alhamdulillah Mbak Jessica iki selalu dihabiskan, guys, meskipun ngono. Tapi yo kuwi aku dolan alon yo Mbak yo makme. Kudu ngenteni mlorot sik ben lembu. Gemoy. Enak iwak kite. Iya, empuk tan. Empuk. Iwak kite ben enak. Iki dhe mangan, guys. Apa jenenge ning gone? Mas Bayu. Wes. Orang gawon. Ijen iki kono ya. Kalau soal insyaallah nek semisal pas pasar apa-apa ngono yo Mbak yo gampang. Engko ora ketang ditumbas nopo apa nggawa apa ngono kuwi gampang, guys. Aku soalnya delok situasi juga ning rumah sakit engko nek umpamane kene nggo ngene ngono ngene ngono kakean gawaran ki repot ngono lho. Engko mentoke malah usung-usungan. Engko mending alung maksude iki soal lah. Soal gampang, guys, ngono kuwi gampang apa nek mbek dulure dhewe. Memang aku mbek Bu Yuni yo mok apa jenenge ngamplopi ngono. Soale ringkes ae yo mbek tak pantang mbek ndi mau. Entah naik, guys. So, mamane dolan rono. Wis, tunggu saja. Engko bakalan karo mak juga insyaallah. Mun nek Bu Yuni pas gak longgar, pas longgar ya insyaallah ya Bu ya. Wis pokoke tenang saja semuanya. Iki yo ngantek ning kene Mas Nopek ngantek urung sido-sido iki lho sam yo. Walah. Tapi Mas Nopek dingin. Tasu saya naik pesawat atau Samson pertama kali naik pesawat. Mungkin ada kerjaan di Jakarta mungkin. Tapi biasanya ngono iki nek ambek Mas Dimas yo kabar-kabaran, guys. Kok enek proyek opo terus ape piye, ape ngene, ape ngono sering. Enak teleponan curhat ngono sering kadang nek anggere ambek Mas Dimas iki teleponne malah ngantek jam-jaman. Ya wis wangi uyu iki. Memang goreng ngekeki nang tak mbyuk-mbyuk. Kurang. Empuk ya sumpah. Wes guys, iki iku pirang menit iki, Mbak? 9 menit. Oke, okay, mam sih yuk. Yuk. Oke. Okay. Oke, okay, guys, makan dulu nanti lanjut lagi. Cus. Ayo bayar. Aku guyang guyu ae. Kenapa ya tadi? Malah guyang guyu ah. Ayo. Yo Ria. Mbak Riane. Mbak Ripa. Mbak Ripa. Ayo dong hitung. Pertama-tama peliati siji. Pikange loro. Dodo karo sayap tanpa kuntul. Minum. Es jeruk dua. Air gak usah. Terus itu sing apa? Tempe itu 2. Terus jendare 1. Terus sampun. Wis, gak tambah apa-apa. 139. Iyalah. Lah yo, darane yo kurang tenan nak. Encok. Bilang apa? Matur suwun. Makasih. Aku di briefing, Mbak. Mbak Rita. Apa? Suruh suwun. Astagfirullah. Cangkeme bujet yo, Bu. Sing iki ngene. Terima kasih sing Intan. Sing iki mah apa? Turun, Bro. Apa mang dan? Lah, emang meneh ngono. Ya Allah, sing tuku padha guyu. Lah emang Mbak Rita. Ayo, Mbak, mantep sik. Bingung leh weh urung mandi ya mene. Ya. Masa kecil kurang bahagia tenan kok pancene. Bisa gak cinta? Delok iso, delok ora iso ora. Delok ta ambek iso. Gandek, gandek. Saiklek yo. Jajal. Jajal iki ya. Mandi sabar, rujek tinggo kantane kok.
Ya Allah, ya Allah. Tun, ayo tak jas dulu. Iya mbak, tapi banyak itu pula lho. Tapi laki mbak. Enak, ini dioseng-oseng enak ini. Iya, oseng pindang toh. Kuih nupan kan enaknya sih hijau ngono kuih. Aduh. Tuh. Gede-gede. Contoh. Iya, gak mau ngucol mbak jadi ini ya. Mak apa ya lho. Ambruk tapi. Laki ya, dua hati ya. Banyak lagi ya. Nah lho. Kuih lho, lombok itu. Retor-retor aku kok. Iya, lomboknya tak cendek-cendek nah. Kayak yuris. Hah? Iku yo lombok gak pedhe gak padhot. Oh, gak mekar dik yo kuwi. Oh, gak kaya kuwi, mbok kenapa kuwi lomboke? Yo utak. Ki dadi. Iki wis kae wis tuwek. Wis tuwek itu, heeh sing ini lagi anakan. Cek wae. Iki engko dadi akehne soalnya kan kembang-kembangnya apa? Ya nyebar ya. Heeh. Dadi pukul-pukul dhewe. Iku tambah wae. Eh, sampeyan wis pipis ae, wis. Wis, guys. Mari kita maghriban terlebih dahulu. Ya kan guys, ya guys, terima kasih. Ya guys, hati-hati di jalan. Waalaikumsalam. Yogis, Yogis nyanyi. Eki kita balik ke rumah Dimas guys. Ternyata Mas Bayu mangguin bermaghrib. Nanti tinggal masuk ya.